Pak No, Pak No, Pak No, Pak No, Pak No, Pak No. Jadi sopo kawan bengok-bengok iki? Pak No, Pak No, Pak No, Pak No, Pak No. Cangkem nang aturan kandel bengok-bengok yang berbagi kuping. Jane napa? Bayo, ngene iki. Baratus to? Yo, napa? Ngono kok ya ora gelem kabar-kabar. Nyapa kabar-kabar raimu barang iki lho. Memang napa ning kene iki? Dikongkon pakmu kon ngewangi tandang gawe. Makane aku rene arep tekon. Oh alah, lha ngono ora gelem ngomong kan Dik Meng. Lah piye lek aku arep tekon urung-urung mbok goyang banyu. Alah, yo malah paneran tendut, paling wae lho kayak mau ning omah yo ora ngadus. Pak no gawe jedenge kaya perang. Bingung ning wong arep nginceng ae. Ora tuh sisi banjir. Wasu, oleh penambahan lu bidek ya raja ajak kancane. Wih, apa iki? Ya, kok iket wong. Ini ya pengen dulu, Bro. Heh, kenapa ning kene iki? Apa benake lawan lho? Lawaran apa-apa, benakne padunung pengen ceng aku to. Urung iki. Urung apa?